Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, dino iki mbok dewur gawe awak. Tadi ya wis terpaksa awak dhewe sing masak mari ngene. Masak dhewe. Tapi bedane saiki awak dhewe leren nang pasar sik belanja. Kok ya apa nang pasar ayo. Melok. Mas. Resik. Halo. Monggo. Oke, monggo. Anten, Bu. Bu Bos, guys, alias Maratua. Ayam. Agaknya berapa? Kamu tak apa-apa. Tiga, Mon. Ayam betul. Enggak ya, apa mana? Lombok. Salam. Tak kilo. Rusak on mawon. Siake to. Tomat. Sering penggaya bang. Jadi ya nek pas rame lumayan mengerikan. Ya awas bohongnya. Itu kapan nih di Nano Pasar Boyo Aman? Jadi bakul sosis sambil ketemu kendal. Oh iki apa ini ya, sosis biasanya bojoku pira? Oh iya iya gue suka santai bobok ini sosis oh wongnya karena makanan iya titip ini ini ya nang pasar belum wedok wis oleh kabeh. Tak wae mulai. Mae mata yo mau ono sing kari, dompetku kari. Dadi yo tang untunge si botol sabar. Kok balik rene maneh? Nyaur. Musuh si beras. Betul sih. Si akeh bos. Karena wingi si akeh, jadi gak usah datang. Ini aja. Jadi langsung masak ya. Sop. Oke. Jadi jenenge buncis. Oh. Ya, buncis. Ini duduk wortel. Kandhane kene gak roh. Biyen sapa sing ngarani iki buncis?
Terus opo sing gare mangan ngene? Wong ketok dawa. Merengkel-merengkel. Yo. Tapi ngono dipangan. Sopo sing garai? Tambah iki. Wis abang, dawa, halus. Tapi nek mereka titik, lho ngono dipangan pisan. Oh, sapa sing garai? Lho ngono. Aku melok iya mangan pisan. Jenenge apa yo? Karo beber. Aku masih lanang, kaisin nang pasar, masak, ya belanja ya masak, kaisin. Soalnya apa? Ya wis kecil, dididik ambek ibuku, ya nang pasar, yang nyawangi masak, biyen cilikane. Jadi saiki yo gak kaget. Jadi sampean para ibu-ibu yo adek gremeng mosok anak lanang konang pasar dikon ngewangi masak. Ya justru iki kegunaane ya gak iso gantenan ambek wong wedok nek wis rabi. Ini wong wedok loro tak lapo, tak kaget, tak nangis, tak gulung-gulung, perkara tengi lesu. Oh, dewe wis biasa nang pasar. Jadi gak mergo nek arek lanang nang pasar kok dadi banci. Yo ora to. Padha ae. Masih aku ket biyen lek tukang nang pasar tetep gagah prakoso gitu. Tapi yo sing bojone gak iso masak, gak gelem nang pasar, gak gelem nang warung, tuku blonjo-blonjo, ya ojo dipaitu. Wong ku duwe kelebihane dhewe-dhewe, ndek kurangane dhewe-dhewe. Urang mari ndelok video iki. Gak koyo iku. Bareng iso masak iso. Ngono enak dadi wong lanang. Gak oleh ngono ku yo. Iku kan dhewe-dhewe. Tapi beneran iso masak. Gak apa-apa sih masak. Tapi sampean iso ae duwe kelebihan liyane sing aku gak iso. Ya toh? Gak oleh banding-banding ngono yo. Wis disyukuri ae, diteladeni sak muntah-muntahe. Kak, lateni yo sing telaten, bojo-bojo dhewe. Mosok yo kate dirombeng ngono. Yo gak arep sing rombeng. Nah masak sop iku seger. Sayange sayur larang. Soalnya akeh bahane sing dituku akeh. Cuma tak tambahi ayam ambek pentol sosis tek 35 gak mangan padahal wingi tek telem susu si turah saiki wis wakil. Ini KPR wortel, wong Indonesia ya. Mangan mripate mbliyur kabeh. Wortel gak arep. Buncis gak arep. Kemarin mentah.
tambah kalau wong Arab. Eman. Aku dhewe daging lu karep mentah. Kate lanjut masak. Kok kora-korane ngono. Kora-kora dhisik. Coba ini ngomba harus sampai rinso muru sak poroanmu ini banyu biasa bening tapi ini ya banyu kopi yo elek ya rusuh ngeres yang ini tuh ngeres yang ini nah nek wis mari diumbah diketok-ketok ojo dijarno dawa ini ngongklang bro kak tutup korokanmu ketok-ketok cilik-cilik ayo sayang tuh lali bawang goreng balik ini ki yang ngulanang blonjo lalian ini gak rutin. Kayaknya cari kerupuk kabaran enggak sesuai budaya butan pengi oh enak selem adem ini seledri masih walum ya tapi cik aku wong seneng nah aku sing ngalum kan wong ngarep berambange guys cimoy montok cekel opong bundere sempurna bundere tambah ada apa kunyur tapi enak jamur kuping wong iki sop mau kayak lagi guys oh enak wis gak ndangak blas wis iso ae bolak balik wingi oleh nang pas nang Pacet iku lumayan murah 10.000 lalu tolong wadah ya wis lumayan kayak sop ya cobaan dulu ini enak iki ambek jamur tiram cek kenyal ini anak yang mulek gini bebas gitu kan
Ngene. Ono sing mlebu ah.